Bos, assalamualaikum bos. Assalamualaikum Pak Ustad. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Pak Ustad. Iki wonge minggat rendi sih. Ndale do nang omah iki. Pak Ustad. Si opo iki Pak Ustad dolanane kok iki? Dir. Aku sih latihan perang. Kok iso dolanane kok kowe ustade Mas. Duh. Ustad dolane kok kowe iki ora dolanan liya apa, Pri? Kowe ki ora ngerti. Aku ki latihan perang pambane saudara-saudaraku ning Palestina. Saudara-saudaramu. Lah, Iya. latihan nganggo bedil kaya kuwi iki. Nah, sak delok bedil kaya apa? Apa ya? Gue lo. Mantap kan? Bedil kok iki nembak musuh. Lah iki yo kenane nggo nembak manukmu.